Ya diaturke sithik mboko sithik, sithik mboko sithik. Heeh. Ya. Anu sik wae. Ya Pika karo Renjel. Ya Mbak Renjel. Jumeneng berdua. Truk. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Renjel. Wilujeng enjing Mas Akbar. Wah. Masih semangat? Oh, semangat no. Alhamdulillah. Jenengan semangat toh? Semangat dong. Ayo. Oke. Padahal sampeyan menika selain menjadi seniwati juga menjadi seorang Teacher. Dwijo. Tapi Wah, mulai ke Inggris. Guru. Ya, Guru. Mata pelajaran apa Mbak Yu? seni budaya. Oh iya. Ngono ki ku ngene ki ku ya anu. Mucal isu-isu. Nggih. Langsung upacara hari Senin. Wah iya, tetep masuk ya walaupun malam wayangan. Oh, harus tetap masuk. Mesti jarine informasine saka sing girong. Engko sing guru ben cepet bareng aku jare. Kaya Sinta tenan sida ora Sin? Kaya Renjel. Manut cinta aku long ya no. Iya. Itu. Ya. Betul ya. Nggih tapi nggih mengke melihat-lihat dulu. Oh iya, ora Nggih. apa-apa. Oh ya duwe kewajiban kok. Selamat pagi ya Pika. Oke, wilujeng enjing Mas Dalang. Heeh. Wah, wingi tanggapan endi wingi ora melu? Alhamdulillah datang ke Bumen menika. Nderekke sinten Cahayu? Nderekke Unindra. Unindra, dalange sinten wong ayu? Dalang itu Mas Herjuno. Oh iya, Herjuno. Aku buta babrah. Iya. Ya, ora apa-apa. Yo, saiki nembang wong loro. Permintaan saka sapa mau? Bapak Oka. Dari mana? Dari mana? Australia. Iya. Kamu yang mendapatkan WA-nya kok nggak lupa itu gimana? Iya. Tembangnya apa? Yang tadinya apa? Menjadi Kalau apa? mau nyuwun apa niku Sri kersane Uning. Sri Uning. Terus wis ditembangne sapa? Mbak Vela. Heeh, terus bareng ngono nyuwun apa? Nyuwun Sambung panci dalu. Aku ora maca WA-ne iso lho, maca pikirane. Ayo. Dukun berarti jenengan. Heeh. Jenengan niku napa to kok Dibawani sik wong ayu. Ayo, heeh. Melok berarti. Melok, heeh. Piye bawane piye? Ayo bawa, dibawa no. Maca ora apa-apa presiden maca kok. Iya. Bayu. Bawa gawane lho ya sing asli Mbah Sukron. Kalau Mas Heru ini aktif privat loh. kedap sabar. Niki kula ngaturaken sing sinom mawon nggih Mas. Lho, Ada. maca anek dhewe bawane. Ada. Mbah Sukron to? Sing asli Mbah Sukron lho gawane pokoke. Heeh. Nggih, lagi sinom. Yo. Yes pokoke kuwi lah. Emanipun yo. Power sing banter yo. Wus, nyanyi wus akrami. Mbak Renjel. Pomo. Sona ingkang garwa
Mbak Renjel. Prandene. Sik. Wi, ini HP ini siji ta? Satu. Dikirim ning Mbak Renjel. Aja ngelumpuk ngono kuwi elek. Dikirim mbek aneh. Ayo. Kok ngelumpuk. Sekedap ya, Pak. Nggih, ya. Ya, Pak Dalang. Oh, Abah. Seri Abah. Kene, ya pikir aja kene. Penataan panggungnya kudu ditata. Nggih, nuwun sewu nggih saderengipun. Aja bokongi dalang rada rono. Nah. Nggih, Aduh, nuwun pangapunten Iya. ingkang Ayo kono, ayo. Dari mana ini tadi? Yo. Pranggene paksa suka. Yuk. Nimas uga nanggepi Sekali lagi yo. Apa to teruse yo? Ayo to sambung. Ayo to sambung rasa Renjel. Nanging manci telu. Yo. Tanhono ingkang ngrupeda Heeh. Nyunta tresno nadyan mung srana piranti. Bareng berdua. 1 2 3. Ya. Gambarmu Balane. Padane jangkoe. 1 2 3. Ya. gambarmu Ya pika 1 2 3. Ya. sing gedhe
Bos. Ya Mas Arya ana ing ramban kedua. Yuk Mbak Renjel. Mendah boyo Yo joget awake diubahne yo. Oh. Yo Pika, yuk. Kang Mas Kang Prat ngaturake panuwun dumateng Bapak Oka Wibowo ingkang sampun paring taliasih. Mugi-mugi lemah teles Gusti Allah ingkang bales, lemah garing Gusti Allah ingkang peparing. Yuk, yop. Mendah boyo bareng-bareng. Jangan judul dulu, lanjut ya ono sesi deman. Ada Mbak Pesek, jumeneng Mbak Pesek. Jangan duduk dulu ya Pak Yof. Hinggih Mas sesi Dalang. deman diatur nih. Wah iki ya kudu diratani. Sik tak wacane sik. Iki mau sing nyuwun sapa? Selamat malam Mas Akbar, nderek monitor saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu langgam sesi deman kagem anggota FMA. Semoga Asta Prata semakin sukses. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam J kagem sedaya keluarga besar FMA Family, grup WA khususnya dan fan militan Asta Prata di live streaming Asta Prata Media saat ini. Semoga semua sehat. Sukses buat Mas Akbar. Amin. Assalamualaikum. Pak Sun Krik saking Magetan dari Wungon lewat YouTube minta gending sesi deman mugi lancar pakliranipun. Iki ana meneh iki mau assalamualaikum saking kula Bapak Lasiman. Yo, tetangga melok. Masa ya hadir iki.
Sehat-sehat sukses selalu untuk ridho lan keberkahaning saking Allah Subhanahu wa taala menawi dipun paringi sampun iki wau lintang asmara kagem sedaya pamirsa hanenggani lumantar live Astabrata matur nuwun dandang gula larase slendro dibawani dhisik Mbak Pesek ya gantian ya Nggih. Niki nuwun sewu Pak Delang menawi kula ngunjuk riyen pareng mboten. oleh Nggih, matur sembah nuwun nggih. ya ini aja lungguh ya Nggih cahayu monggo. Mboten iki lho mboten iki mboten nunggu kok. iya ning yo sunahe wong apa iki wong ngombe iki lungguh heeh Nek mimik nek mimik duduk Pripun? nek mimik duduk Nek mimik duduk. Iya. Nggih mengko duduk pareng. pareng Nggih. ning aja balik duduk di situ aja duduk engko nek lungguh ora nembang no ning kono wae ya karo lungguh wis lungguh ayo ayo saya apik kok kadoan Iya kok piye ta? Wiwitane handerek sapeki. ya Anu Sri minum Mbak Enggak. oh iya iya ayo yop Priya yo Priya bagus kang holaku daya Sri Sawan menyang kutha uga ngaturake panuwun iki sing live streaming Astabrata sampai detik ini ada 1.300 penonton pasang mata. Ngaturaken panuwun nggih sampun dipun tenggani live streaming. Ayo ya. Sri Selendang kuning kang saking ukir arep rabi sik dawa enak sing dawa iya iya Suara kurang permana ning wase lho kelangan sepira Mas Dia ning wasis jane mau ya Pika kuwi mau jane season goro-goro arepe tak pasangne karo Mbak Villa kok ning pamundutane Bapak Oka Wibowo dari Australia itu sambung panci dalu berpasangan dengan Mbak Ren. Ja. Berarti sebar iki Villa karo Yopika. Ayo, terus. Ayo. Ayo lanjut, Sri. Angrung-rung marang bendera. Iya. Ya Pika. Piasulis pio pijar nyincangake
1, 2, 3 bareng. Yo. Terus tresno sesidem. Ramban kedua dangdut slow Mas Arya. Iya. Yuk Jopika. Urip ana
Yuk, tekke. Urip ana kusote. Ada permintaan dari WhatsApp. Lagu Denok yang nembang harus Mbak Vela sama Mbak Yovika. Ayo Vela jumeneng sepate ca. Ya, Orang gowo payung sikile dibareng dramaane montung Surabaya OGR Sunan Madiun tetap merdeka. Wilujeng-enjing selamat pagi putra daerah dari Ponorogo, Mbak. Nggih, wilujeng-enjing Mas Dalam. Oh, piye? Nyaman toh Nasna Brata? Alhamdulillah nyaman. Oh iya, ngono mbiyen jare wedi. Lho ya Apa toh Mas Heru? Omong ra iso padahal iso ya. Jangan takut dihujat ya. Enggak. Contohnya adik-adik dan mbak-mbakmu gitu. Ini sudah dihujat semua toh. Lontek kabeh. Sik contone Sinta nyekel mixin. Satu kalimat hujatan netizen sing pernah kamu dapatkan apa? Satu contoh. Suaranya cempe jadi. Sri. Hujatannya apa? Sri. Hujatannya apa? Sri. Tahu Sri. Pernah. Apa satu Difitnah jadi kembaran jam karo dalange. Terus Teh Aulia udah nanti ya urung nanti ya kita Aulia. Lah iki gak iki mesti. Wis tahu bro Aul. Tahu. Satu aja. Apa? Wis apa sing sak elimu ya? Apa sembarang? Apa satu? Senengane kukur-kukur. Oh ya, nyat gatel kok dihujat. Yo, kono sapa? Mbak Rachel, oh tahu ki. Tak pernah toh? Nggih, nate. Satu saja apa? Lupa. Karena aku tidak pernah buka komentar jahat, jadi bodoh amat. Aku Iya, tidak pernah nek Parsim melihatnya. paling aman. Iya. Bupar. Ayo Pika, selama ikut sebenarnya contohnya apa saja yang pernah dihujat? Watai mah gak disebut nih. Satu. Siji ya. Ah. Contohnya jari ini gatel roda langit. Gatel yo apa ki solusine yo kaya aul ngono dikukur. Dua apa? Kemayu. Tiga. Tiga jari suaranya cempreng. Ya padha berarti papat. Terus ngagem napa niku? Rasukan ini lho Mas. Rasukan jari Kan napa kula- kebaya? Nggih jare nggih kebaya. Riyen kan kula zamane awal-awal kan ngagem ubet nggih. Ubet ya. Nyampingi ubet. Niku jarine dilokne ora iso kebayaan. Bodine kaya embok-embok. Terus malah sing paling suakit niku jane Mas. Upama dirasake niki wah Apa? banding nih Mas. Oh, lagu no. Nyanyi Mbak Yom. Mboten. Terus apa nih liyane. Liyane apa nih ya? Apa nih? Di Alah aku wis nganti wis ra iso maca wis maos aku mesen iki. Oh iya, mau jadi apa sing pertama mau apa gatel apa Gatel gandeng? roda langit. Oh, gatel roda langit. Nggih, kan. Oke. Jane aku ora tau nyapa-nyapa nggih cah, mau diseseni sak menit kae aku ora tau nyapa-nyapa karo dalan. Lah. Koyo ngono kowe. Aja koyo mangkono kowe. Kayaknya ditakoni malah bahaya iki. Wis lagu Denok ya. Apa? Vela Oh, yo Vela urun.
Ayo. Oh iya. Luapkan. Nggih, sing jelas dibanding-bandingne niku mesti. 2. Niku. Terus daripada Niko kok malah milih Elsie. Nanti rasanya kayak aku Elsie loh bayangno. Iso. Ono kuwi kebanget ya Jus ya, ngono ya Jus ya. Itu imbangane Jus. Dan masih banyak lagi wakeh pokoknya. Oh iya. Nek ditanggepi. Enten mulih Mas. Apa? Enten mulih iki kula dipacok-pacok kali dalangi jarine ngono. Piye? Dipacok-pacokne ngono. Nggih, maksudnya kaya gandeng karo dalangi jare ngono. Lah tenan apa mboten Mbak Yo? Lah nggih, niki mumpung kepanggih oleh dalangi. Lah. Jane gandeng tenan apa ora to, Mas? Hah? Jane gandeng tenan apa ora to? Gini loh, kalau di atas panggung itu chemistry itu harus gandeng, betul nggak? Betul. Nek kowe iki ora nggur Yovika, nek gandeng chemistry lho. Aku karo Sinta ya kudu gandeng chemistry, karo Pesek kudu gandeng chemistry, karo Aul gandeng chemistry, karo Mbak Renjel, karo Vela, karo Bupar, kuwi kudu gandeng chemistry. Mergo antaraning dalang karo sinden kuwi kudu kawin. Lah iki Tegese kawin iki maksudnya profesional kerja ngono to, Mas? Profesional kerja maksudnya sing kawin itu adalah chemistry Oh, begitu. antara dalang dan sinden. Berarti intinya kesimpulannya kita tidak ada apa-apa begitu toh? Iya toh. Nah, saat niki kan pun disesenit yang kata niki Bapak Ibu. Bapak Ibu enggak datang mriki. Bapak Ibu ingkang monitor datang dalem. Sampun mirengaken piyambak. Statement dari dalangnya kalau kita tidak ada apa-apa. Hanya teman kerja. Chemistry di atas panggung kudu kawin. Gitu. Lintune mboten. Dah repot ya. Anu, sop sik to, sing diujan ngantek moh melok tanggapane Vela kok malah iki luwih nemen. Protese lho. Ya Denok. Ya Denok, Mas Tris, racikne ya. Terima kasih Mbak Vela. Permintaan menika wonten Sutya ya. Sutya saking FMA nggih punika ingkang kedah nembang Mbak Aulia kalian Mbak Yovika. Wah. Jane Sutya. jeneng ae juara kulo niku Mas. Sutya. Ayo Aul, ayo. Sutya. Ya, Mas Tris. Iya. Lah iya, Sutya, iya. Wes lah sing njaluk Yovika akeh banget kan berarti penggemarnya banyak gitu loh. Amin, alhamdulillah. Ayo. Jenengan nggih mboten Mas? Amin. Yo Sutya. Ditutup gamelan ayo Dik Sinta ayo sebenang karo Mas Heru enak lungguh ayo kalau Mas Heru niki tak ya dolen. no Oke. Monggo Cak Heru. wah cak Poti. Selamat pagi
Selamat pagi Mas Heru. Apa ki? Janjiannya Sehidup semati. Oke, siap. Gamelan. Oh iya. Nggih. Sing telu agungan udah sini. Napa, Mas? Sing telu agungan udah. Kuwi tekmu, kuwi Nggih, tekmu. Iya. niku. Yuk. Ke penutup. Mangga, gue penutup, salam penutup ning season goro-goro. Ya. Aisin. Sehidup semati. Coba kayak ngapa? Enggak. Ayalane wong kang sugih rasa sujan